Kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to kuwi ya wis mlebes ket mau to. Ah iya. Rumangsaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae, Gok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya iso ben ora liwat ya ben Kresna ora usah dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadak akon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalaske mawon pelajar. Wah, sandangane kabeh dinggo. Mongko sarwa mutiara jamrut hergeni Mas Brilian. Pating kerlop ora karu-karuan. Wah. Driji 10 dinggoni ali-ali kabeh. Mongko kupinge ditretes suweng nganti kaya mengkono. Wah, sajake ratu seneng pamer. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nanging gandeng iki suwanana ing Projeng Ndrawati iki dadi dayuhe Nyai Prabu Kresna Timbalana. Apa wigatine? Yen pancen wigatine iki engko becik si adik kudu nglungguhi Bawa Leksana, nanging mun bakal mbebudhek banyu bening kahanan negara Ndrawati. Ora usah melu-melu. Pasrahno pun Kakang, aku yang bakal ngundurake ratu iki. Koko Prabu, kula aturi renggah ingkang langkung prayogi. Yo, Kresna. Kisanak sampun kinten kula tumambu, yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisanak. Kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Koko Prabu? Nggih. Kok kendel mawon? Mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Ndrawati ning kula dangu kok mendel mawon. Mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki. Coba rada sero Kresna. Kisanak kepareng kula tumambu. Yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisanak. Koko Prabu, nggih. Mbok nyuwun tulung dipun jawelaken. Wah, jan entuk daya siji kok kupinge rada bosok. Wah, wonten dawuh. Wonten timbalan sinuwun. Sampun kinten kula tumambu. Yekti sepisan menika kula wanuh, panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Alah dalah. Menawi paduka dangu kaliyan kula, sowan kula menika namung piyambakan kemawon. Koko Prabu, piye? Kok geseh Koko Prabu? Lho, gesehe piye? Kula nyuwun priksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah, la iki sing repot nang kene iki. Wah, entuk dayoh iki kok. Wah. Piye iki lihar kerampungi piye? Menawi kula kedah sura-sura anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika nalindra. Ya, kula pasrahaken kaliyan panjenengan ingkang caket kemawon. Ya. Nalindra wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngaku. Gandeng Kyai Prabu Kresna ora iso ngaturi kelawan sowanmu, kowe tak takoni matura. Barengipun jenengmu sapa nalindra ngendi? Lan negaramu ngendi? Menawi paduka nyuwun mriksa babagan perkawis menika, kula wingking saking negari Pager Wesi. Nami kula Prabu Wirambana Dewa. Wis Kresna, wis krungu to kowe? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Wah, kula dereng kagungan garwa. Koko Prabu. Piye Kresna? Nyuwun tulung dipun rampungi babar pisan. Wong nyatanipun mboten mireng kula matur menapa-menapa mboten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba kira rada maju. Iki, majeng. Iya. Mangke ingkang kiper sinten? Lho. Lah iki ratu bekas dagelan sajae. Wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa kasinggihan nalindra saking Pager Wesi. Lah saiki wis cetha, wis utawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane. Iki.
saking negaring pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun saking negari pager wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun Koko Prabu piye diseret wae wong piye? Nalindra saking mager wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung estunipun kula menika kekalangan Malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pengajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ndarawati, kula sumurup gapura ageng. Gapura ageng ingkang seratanipun mlebet wewengkon Dwarawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten negari Ndarawati mriki, waduh, kula menika ngantos gumun. Enggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datulaya wekasan kula boten mirengaken sabdanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Krana elokipun negari Ndarawati ingkang keladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna. Mboten wonten kalih kula nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah dalah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nyata nalindra titih Sang Hyang Bathara Wisnu inggih titih Sang Hyang Bathara Suman dewa sing tukang ngandum kabagyan wonten ing jagat. Inggih Kisana. Lajeng wigatosipun menapa? Negari kula menika ngantos keberbeken ngumandhangipun nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kaliyan panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu ning gambar kula mboten wonten sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados nalindra mbawahi para kawula kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik. Menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge Sri? Ginanipun menapa? Toh kula sampun dados nalindra. Ingkang kula betahaken do nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula sareng sak mangke sampun milih dhateng kula sampun dados ratu, arda dijeng jempalik ya karepmu, arda sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados nalindra. Arda tresna karo nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi? Tegesipun panjenengan menika nalindra dipun jajah nalindra sanes. Mboten dipun jajah. Kula menika nalindra merdika. Kula menika nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah inggih tegesipun panjenengan menika tasih ke bawah dhateng nalindra sanes. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondhong pengareng-areng Gupeni Raja Peni, guru bakal guru dadi Mas Picis Raja Brana dhateng ratu Gusti kula. Naminipun menika nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah ki kaya ngene iki. Wis, saiki dake timbalana sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nalindra saking Tawang Gantungan, jejulukipun Prabu Godayitma. Menika nalindra wengis. Menika nalindra ingkang kejem. Mila kula dipun dawuh dening Sinuwun Prabu Godayit menika persasat sampun abenajeng kaliyan dewaning pepati tumuli kula bidhal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk Sinuwun Prabu ing Ndarawati. Nawala kula kunjukaken monggo kula aturi nyurasa kula piyambak dereng mangertos menapa ta isinipun nawala menika Sinuwun. Kresna kula wonten maring adhawuh. Bareng si ade nyurasa isining tulis jroning nawala
Lah kok ndasang pasuryanmu katon rengu, ora jenak geligaping paningalmu ora tajem ngene apa? Koko Prabu, kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalendra menika. Lho, sebabe isining Nawala Cetha bilih sesembanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Godayitma menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng. Menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra, Ndarawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Godayitma Koko Prabu. Iblis lanat kukar. Wah, menungso ora tatanan. Kemewat wani nglamar karo adining Baladewa, wani nglamar karo kadange Tarunanata Mandura Prabu Baladewa. Ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negara Ndarawati. Ndi Godayitma sampeyan campurmu Wirambana Dewa. Lho ngopo to iki? Nuwun sewu, dereng tepang, dereng kenal. Tidak kenal maka tidak sayang. Panjenengan sinten? Ora ngerti-ngerti dodok sering perkara lah kok dadi ngunek-unekke karo aku. Lek pripanu Ganjeng Punata Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepang karo aku kadange werda. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis surasa ning Nawala. Kowe dikongkon ratu Gustimu jenenge Godayitma. Nglamar karo adikku Bratajaya lara ireng. Kyai Prabu Ndarawati ora maringake lara ireng marang Prabu Godayitma. Sumbare negara Ndarawati bakal didadekke bumi angus. Kowe baliya kondo karo ratu Gustimu. Baliya kondo karo ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndarawati, diajahi jembar Trinata Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya rasa dadak nyumbari Prabu Godayitma ratu Gustiku. Prabu Wirambana Dewa keduga bakal gawe geger negara Ndarawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa? Iya. Kowe durung tau ngerti karo Baladewa, durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku ingkang bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndarawati. Iblis lanet. Kuwi kaya kowe. Setyaki ngopo? Nuwun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara kula nyuwun priksa. Sing dadi senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Kok Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh ki tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa, aku dudu kok Prabaladewa. Lho, aja jangkar, ya men. Nglangkai purbawasaning senopati. Lara ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang, rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndarawati. Nek pancen kula wis ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten, kula trimah dados tiyang limrah kemawon, boten gadhahi pangkat senopati. Kosik to aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndarawati, sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki, dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-ndelke. Terus karepmu piye? Saiki aku manut karo kowe. Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak, babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk ngono mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu waton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndarawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndarawati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo senopati. Senopati menika sak ngandhaping patih.
panjenengan utusan karo Senopati terus pati kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Lho, saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. No. Nyatung timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manut para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok-ketok-ketokke wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing Aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndrawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Samba, lawan nimbalan ngadawuh. Budhal kang padha sebo, jeneng ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu, ya kuwi adikku Wara Sembadra. Bakal ndak kanthi pulang tengah stara Gadamadana. Iya, Para Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Maduka Kanjeng Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhal kang padha sebo, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Pananggilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk sangking dampar itu nukit gambaran gading kadiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampir upacaraning keprabon kawijining saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane asan penyanyi Bapak Haji Santosa ya enggal momong mantu lan ngemban putu yana amin sing disuwun ya pancen kaya ngono iya kaya ana pangandika utawa atur kunjuk para pinanganten apa ora nek sing sebab wong wani dadi manten ki wis ngerti ular-ularing wong manten ya iki sing ora wajib diterjang iki sing wajib kudu dilakoni kuwi kabeh wis padha prisa oh iya ya mak iya mergo nek ndi wis nglembrah sing jeneng ular-ular pinanganten ki wis nglembrah ning ya apa ora luwih prayoga yen to dibaleni dibalenono kan nek ora digatekke percuma mula sing becik ya dilakoni sing ala ora usah dilakoni wis ngono wae ya pancen ya bener ngono iya sing becik tumraping Bale Wisma ya dilakoni sing ora becik tumraping wong mangun bebrayan sing bakal marai rusak ing bebrayan aja nganti dilakoni nek diterjang dilakoni mengko ndak ora prayoga kedadeane ya pancen ngono ya mak iya iki panjenengane Pak Haji Santosa kepareng mboyong awake dhewe sak rombongan sak alat-alate kabeh saka Ngayuja Kartana ya matur sembah nuwun kagem panjenengane ya lan kowe maule diparingi dahar lak ya ning jero gudang kayu ya tak kira arep dirajangke balok ha ya ngono ya mak iya jebul diparingi daharan ning gudang kayu ya pancen ya panjenengane kuwi duwe usaha apa jenenge sing neng mburi kelir iki mak wah ya wis ora umum kok no ya muga-muga lancar rezekine gedhe barokahe Pak Haji Santosa pinaringan sehat ya sabar ikhlas nggone kula wentah marang karyawane ngono ya mak iya wekasan nggone paring dana rasa wujud pagelaran wayang kulit mbuh ala mbuh apik ning panjenengane wis duwe niat nglipur penggaling piyai akeh kuwi entuk ijol saka sing gawe urip tumpuk matumpa-tumpa amin sing disuwun ya pancen ngono sinden saka Ngayuja kabeh saka ngonaku kabeh penabuh ya saka Ngayuja Karta kabeh no ya matur sembah nuwun iya rupane rak ketok-ketok to no iya jarine wong Yuja ki alus-alus sing ngomong sapa alus kae malah sok nglarani ati sing kasar ki malah sok ngepenakke ati kaca iso ngono lha iya contone wong Jawa Timur ki kandhang ngendikane piyai akeh omongane kasar ning sok ngepenakke ati ya kok ngepenakke ati nyatane mawawan aku jajan ning kene ya
Le bakule iki le nakoni ya mangan apa cak ngono kok. Ya tahu siji kalih napa niku sego siji. Wis oke 5.000. Lho murah nok ngepenake ati. Kalih ndok siji tambah 1.000. Lho apa ora kepenak. Ndok ki 1.000 nang kene. Iya. Ning kowe coba ning Yoja kono. Ya ning Malioboro kono. Suarane alus. Dahare napa, Mas? Kula gudeg kalih swiwi siji 100 kalih dosa modar. Iya. Ngono tadi durung karuan sing kasar kuwi bakale gawe gelo durung karuan sing alus kuwi bakale murah. Ning kadang kala sok sumalike nok. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Iya. Sinden gawa 8 nok. Ya, karo penyanyi Pak Haji Santosa duk nalika rawuh ning Yoja, dek mben ya kersane pancen ya semono karo ditambahi bintang tamu siji. Ya. Mau ana Pak Pranata cara ngendikake bingung saka NTT apa NTB nanti diblasoki karo kanca-kanca NTT menika Nusa Tenggara Barat. Ya mersa manut. Iya. Ya pancen ra apa-apa. Mbak Elisa or karo salah suwe saka jane ora saka Sulawesi, ming piyayine kuwi pancen blasteran. Oh. Nah, jadi foto iki, heeh. Iki nek dipoto raine tukul sukete no. Iya. Ya ora kok ya. Mbak Elisa or karo Salaso ya, karo sinden-sinden liyane ya, pancen ya kersane sing disuwun Mbak Elisa ya. Sinambi ya nak, dek mben sowan ning Petrokimia ya. Jarene ora adoh saka papan kene terus saiki sowan mrene. Muga-muga ya disadati sarana nggone nyempulurake pas duluran antaraning Ayuja karo Gresik kene ya. Lan muga-muga wayangan gagrak Yoja kaya ngene iki ya iso ditampa ning daerah Jawa Timur kaya ngene nok ya. Merga iki ya klebu kabudayane awake dhewe ya. Nawala pirang-pirang ya. Lan uga matur nuwun kagem para kadang-kadang PWKS Jawa Timur sing selalu menyeport awake dhewe menyang endi papan ya. Matur sembah nuwun. Neng Tuban ya do rawuh, neng ngendi-endi ya do rawuh, ya neng Kediri ya rawuh, ya. Matur sembah nuwun kok ora ndi kesel pokoke nyengkuyung awake dhewe nok ya. Saking Mas Agus Reok ya Bandara Juanda. Kagem keluarga besar Haji Santosa, keluarga besar Mangun Rejo, Pak Budi Reok Kertojaya, Pak PAG Gunari Reok Menanggal, Edi Suwito RSI Aisyah Ponorogo. Oh iya. Gending Caping Gunung Jenggleng, matur sembah nuwun Agus Reok Juanda. Ya. Eneng meneh. Oke iki nawala sing tak tampa. Ya. Penggemar nggih matur sembah nuwun Bapak Bambang Sugianto dan Bapak Somadi Salam, guru SMP Negeri 11 Gresik. Ya. Minta lagu Gubuk Asmoro yang dilantunkan oleh Mbak Tatin yang bahinol. Waduh. Ya pancen duwe penggemar dhewe-dhewe kok ya Mak iya. Saking arek Sidoarjo nyuwun tembang sambung wanci dalu Mbak Elisa, matur sembah nuwun ya. Ana meneh ora sik iki neng rokoke iki mbok menawa ana tulisane no ya. Ana nawala perlu diwaca ngundak gelo penggalihe ya. Wilujeng dalu bucange lan para sinden sedaya rombongan warga laras. Salam Senomania matur gunging manuwun ingkang tanpa pindhan dumateng Bapak Dalang ingkang sampun kersa rawuh lan sampun paring panglipur dhateng sedaya pandemen ringgit purwa wonten tlatah Gresik lan sekitaripun. Saking staf segenap karyawan UD Sentosa Gresik Pak Suryanto. Kirim atur happy wedding. Selamat menempuh ibu baru kepada Mas Soni dan Mbak Ainun, semoga menjadi keluarga samawa. Amin. Semoga segera dikarunia momongan sehingga Bapak Haji Santosa segera bisa momong lan ngudang putu. Menawi dipun keparengaken nyuwun pramen Warok Suromenggala. Boyo. Suminten edan katindaken panjenenganipun Mbak Tatin. Wah, ayo. Laris tenan iki ya. Mbak Tatin kadapuk dados warok. Lho. Oh, suminten ding ya. Matur suwun. Iya. Ndadak pasang anu godhek wok Simbar Jojo. Hati-hati nek dipasangi godhek. Iya, ayo alon-alon Mak ya.
diaturake ya Nger. Ya. Mengko bakal tekan nggone mau ngendikane Bapak Haji Santosa pembukaan lagu pertama ning nggon limbukan kudu solawat badar. Ayo ora ketang sila padha solawatan dhisik. Ya. Mengko terus ngaturke lagu-lagu ingkang disuwun dening para kadang-kadang sutresna budaya wayang kulit lengganing Gresik sak kiwa tengenipun. Ya. Solawat badar, ngati-ati ki buka saka celuk. Ya. Kakung, aja nganti ketrikel ukarane iki. Bahaya. Komundur. Ih, Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng Rai. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula aben ajeng kalih Prabu Wirambanadewa. Piyambakipun gunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kabrahan piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun gertakke ndang kapracun ndang kontal kaprapal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambanadewa sanes ingkang Rai Setyaki. Sing diarep Wirambanadewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ing sampun wantun dak siya kalih pun Wirambanadewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paprangan pundi Baladewa ngaten aturipun Wirambanadewa. Iblis lanat. Panes wae jajaran sukertane bawana nantang karo Nata Mantura Prabu Baladewa jelek nyawang gelaring jagate semeng rembulan barat. Hei, Wirambanadewa yo nantang karo Nata Mantura barat. Menungso ratatanan wis jelek nyawang garing Jakarta semeng rembulan nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani ngendhak sikara karo Wirambanadewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh? Ing atase aku dayuh didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama, wong perang ora nganggo tata krama. Wong perang kirane wani karo ora wani. Nek pancen wani ayo ngono dadamu. Yen pancen ora wani minggat saka negara Indrawati, ora sang ame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ah, ora minggat dubrak tunggak. Boko mate. Mati aku. Aku mati aku mungsuh Baladewa ora ento papan kok. Mati aku. Sabar sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Ndrawati. Wah edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ora dineinggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi raiku dijotosi raiku. Mati aku kok. Aku slametno kok. Niki pun kula slametke. Tenang. Sareh. Iki nanti. Niki teng jugangan. Loh. Ratu kok ndekem ning jugangan pondo. Waton slamet. Nek mboten kula slametke sampeyan remuk mungsuh Baladewa. Aduh. Mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke kaya ngene piye? Lha niku watake Baladewa ngoten niku. Edan. Ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Ndrawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Aduh. Sareh. Aduh. Bilung piye bilung? Duka ora ngurusi bilung sing wabaku kula nyelametke sampeyan. Aduh ati. Do nendi ya? Udan-udan kok do klitian. Mbok yo ngeyo gak. Lah kae mbilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngeten. Dan nang kene. Lamit. Piye lho? Wah rame tenan.
Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lah dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jelek nyawan gelaring jagat. Brul brul brul. Wah seneng banget aku ndelok. Ratu Gustine kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah konangan wong Darawati. Setyaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajae ndelik lho iki. Goleki ngestaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki ngestaken dawuh. Ora nyoro lho, anteng lho. Konangan ngondah. Sopo? Setyaki. Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake ya. Ora katon menungsane. Sapa lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki, boten. Edan marus manik jajalan. Lah kok dadi ilang? Kula piyambak boten mangertos. Nah, kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot? Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to kuwi ya wis mlebes ket mau to. Ah iya. Romansaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae, Gok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya iso ben ora liwat ya ben Kresna ora usah dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadak akon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalas kemawon pelajar.